Montore sapa iki? Yo kena motorku kok kowe ra ngerti wae. Ya. Gede langkung, Bapak. Nggih, Mas. Monggo. Sik, Mas. Iki motormu kok gede men. Niki motor listrik, Mas. Motor listrik niki mboten ngagem bensin, ngageme baterai. Nek baterainya telas, saged dicas. Ngene iki iso ngebut ora, Mas? Bisa disetting 3 mode. Pertama mode eco, 2 mode smart, yang ketiga mode sport. Di mode sport bisa sampai 110 km per jamnya. Wela. Nggih, pun Mas nggih. Kula lanjut rumiyin nggih. Monggo Mas nggih. Halus tenan ya, Dap, suarane. Niki nek aku ndek motor ngono wis ora bengak-bengak ya, Mbal. Lah iya. Sing bengok-bengok mbokmu kuwi.